Lan udzikon nahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong rujento kulama aradu semangsane ngarepno sapa ahlun nar ayak rujento metu sapa ahlun nar minha sangin neraka wa itu mongko den baleno sapa ahlun nar fiya ing dalam neraka wakilan den ucapno lagu maring ahli neraka apa zuku adzaban nar zuku ngicap mono sira kabeh adzaban nar ing siksane neraka Allah dirupane adab kuntung kang ana sira kabeh bi iklan adab iku tukadibuna gorono sira kabeh. Walanuk zikon nahum lanetine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi sanging siksa al adna kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane sak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan apa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang tahun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik iku sak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum nomnote wong akeh eman tekse wong bagia kang ijek kari sapa manihim sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring iman. Dadi ya mestine nek kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik. Mulane kitab manane sinten Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah iya miliko iki kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi ki omong ngono iku keliru. Wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen wah aneh. Ngkarwan tu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nara Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok kaya kul huwa wa ahad jajal huwa rujuke ning ndi? Ya ning Allah. Lan di marjeke ning arep rono. Bocah kok ngaji ra khatam ngene. Nek Allah mbek Rasul ora buta marjek. Ya wong roh-roh dhewe napa? Mu ad-dhamir fit domir ning ati. Ngono ora usah roh-rohan pokoke ngono. Jadi misalnya koyo kowe kesemsem mbek cah wedok. Terus kowe juk-juk muni dia iku ya maksudnya balik sing mbok semsemi ora usah rujuk. Wong ya roh karepe tentang cah iku muni dia iku. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fa'usribat makna dhamiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya neng lapangan neng hahu. Lah iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akrab. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takok, mbahku ape mati ora muni la ilaha muni hahu maksude piye? Ya apa? Putu kok elek ngono. Muni ngono. Iku mbahmu kok ora bareng tak terang. Wah getun Pak. Getun ngenyek bae maksude. Ya Allah. Kulo nu mboten derek Thariqah, tapi kulo nu pengagum Thariqah. Kulo nu ngertos Tadiliyah, Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Nggih gadah kitab. Nek kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat-bakatan. Tapi kulo hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah niku wiridane jen hu. Niku maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing dimaksud kitab Imri dan fa usribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni napa hu. Lha jenenge fa usribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku dhamir sa'an iku dhamir al-mufassar bi jumlatin ba'da. Tapi ku ora penting, pokoke pentinge iku angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran iku lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok iki piye dhamir kok ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora usah marjek. Anu Quran iku lakone Kanjeng Nabi. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes napa? Milikoi saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra'i ing dalam bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ngarepe. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono piye. Secara apal Quran cangkeman. Lah iki juz piro, guys? Piro ge, Fat? Selikorin. Isra juz piro? Klik berarti wis tau dibakas loro. Bones pun pun wis. Wajah analan gawe ingsun ing Musa, Musa
Awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wajah lan gawe ingsun hu ing Musa tegese Musa. Misalnya ke rujuk Musa gak gelem yo, awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe. Bedan ae padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab. Sing bolak-balik yo. Imam Suyuti aneh ngono kok dibaleni. Kadang-kadang memang suci ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Udan hale nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah analan gawe sapa ingsun minhum setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan pitah kiki hamzah dan aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa aim mas bagian kira asamah boten aimah tapi napa aimah. Qodatan tegese tak dadekno dadi panutan. Yahduna kang nunjukno sapa a'immah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Walal balai lan sabar nak entuk balak min aduhim sange musuh wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh bi ayatina klan ayat-ayat kita adalah tikang nunjukna ala kudratina ing atase kudro kita wahdaniyatina lan keesaan kita iku yukinuna yakin kabeh wa fi qiraatin siji qiraah bi kasri lam iklan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim wa ja'alna minhum aimata yahduna bi amrina lima baru dan sebagian qiraah boten lama sobari tapi napa lima sobaru. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong akeh. Semalam mikir-kira asap barang malah pusing wis. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka iku yafsilu kumutusna sapa rabbuka benam antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Bima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem iku yakhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatamno nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki mun hebat ya mergi untuk surat sajdah. Mugi-mugi kula jenengan tiang-tiang senikmati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam yadi ana tora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlakna pirang-pirang sing rusak ingsun ming qabrim sing sedurunge wong akeh ayat abayan ana tora dadi jelas liku fari makata maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kathiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi ail umami dikese pira-pira umat digufrim sab kafirane wong akeh yamsuna kang lumaku sapa umam halun yamsuna halil lumaku sapa umam halun dadi hal min domiri lahum sange domiri lahum fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal ghiri halan yani sam kaya tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing ayat dilalatin wonten semoga dilalah nusa dalalah sami. Pokoke angger dalalah nu sami. Ale dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana ta orang ngrungono sapa ngakeh. Ima atadaburin to sama atadaburin kelan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam nyarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ilal ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine jek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing alati kang lan abata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zaran ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mulu saking zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe aladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hada ing iki. Kaya lamun namung ngerti sapa ngakeh ana satemene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala yatimat adati ing atase balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Benana antarane kita benakum antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imanuhum imane wong akeh. Walahum lan ora ono te wong akeh yung geruna iku den kei tempo sapa wong akeh. Yung haluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yung mahalun sami niki. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Pamahilil kafirina amhilhum berarti kalau mahil berarti yung mahalun. Nah amhil berarti napa? Yung halun.
Di tobatin dikai tempo sapa ngakili tobatin karena tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngeten nggih kula saking dalam gak ada niat nerangno niki nggih. Mun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten apa? Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih mungkin. Langkung lah mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhailus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana nih. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ono benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan gitu yang nopo saleh. Misalnya contoh gampang ngeten nggih. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi itu jadi presiden Medina. Sing seneng militer jadi Nabi itu panglima nopo? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Ngono sing ahli militer Nabi ku panglima terus. Nah sing politikus Nabi itu presiden Medina. Ngono sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene semua ini sauni-unine kabeh wong saleh yo niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo? Sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kue iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran ku bathuk iku tau sujud ta ora. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lan kula suwun jenengan niku aja bangga mergo partai politik menang niku mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lane kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin, mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir. Kadang tidak ada masjid disumbang duit sosial, dan macam-macam lah. Bulet-bulet sidik tapi sementing itu aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisy wala wujudi wala taron nam tu apa? Fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah. Saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu mboten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil.
Untuk kondi wae. Kadang ya gumun aku sing ngalami ra roh iku untuk kondi. Ya kadang heran. Kadang takok aku mbek wong. Niku kitab napa? Mbok kesukula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok ora roh. Ono sing kitab cilik kok. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditetir napa sujud. Kok iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane ruku', ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati ruku' dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud tuh senengnya bukan Nabi itu nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud tuh biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh. Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula nak sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sufi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam tuh nyanyi-nyanyi kecil. Maknanya ora sekedar ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya iku menikmati taronnam itu kok ora iku sujud perucut gak jelas. Masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fathah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Mulane surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fadhil sujud itu do pelo. Pelo bisu. Ngomong fadhil sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar asaros sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Gini ku napa al-jabhah, wal yaden, warukbaten, kodamen. Berarti itu kan batuk sitok, piro telapak loro, dengkul loro, terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Bawa ukurannya nganti ngecap ora roh. Pokoknya ini ukurannya ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gitu kan. Kalau nu cek apal. Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karuan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu total. Nek kula suwun iku pentingnya wong soleh di sejarah wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh nak nyejarahno Nabi iku sejarah bahwa Nabi itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan urip ora ana gunane. Ma toba aisi urip ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudku ya ana gunane.
Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wes aku joget tok las rapopo. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah nong rapati soleh, tamu nih akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono oleh sejarah nong. Tapi nak sing sejarah nong soleh, selah tetep mulang. Walim bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid, ning misanane mbah kula. Santri-santri sing saleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burdah. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati saleh, kebesaran, pamune wae. Wong wong rono pejabat yo. Sopo wae. Wae tok. Tapi manane tamune. Akeh bar. Lah ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis utamune. Makanya aku kepengen sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anakku lo Hasan tasbihah terus anakku lo sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal lo sak nadzuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do apat. Imam Syafi'i iku Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan niku mboten dene yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nadzuman sing kula akan ngapal niku Imam Syafi'i niku laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau mola amale awakku. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non-muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang. Loh tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara penyucap, kalau bukan, biar-biar ada gunanya. Tapi nak iman tak gelem bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia enggak dilarang-larang, enggak dikuyo-kuyo karena penguasanya adalah orang apa? Islam. Tapi mau coba imani teman-teman bodoh ini ya bolak-balik bos watake ora roh pokoke bangsa ngono. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditektir sampai surat apa? Sajdah, di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatina alladziina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Sujud. Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane Kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud ora kok muni subhana rabbiyal a'la ten apa sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asfi wa sya'ri wa mastaqallat bihi. Jadi rambut itu disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso motot, paham kan? Iso keriting barang. Kowe ku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambute. Paham ya? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Kok nate wonten cerita teng daerah kula wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan, bareng sujud lali. Wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhire muridé ngidul kok. Mbah sampun. Batal sak Jumatan.
Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi gue kan gak ngarah sujud nganti ngono. Lane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Dan sarah kula tiang-tiang nak saleh ngimami yo nganggo makom sing adina. Tindakno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali salat iku wis lali. Masyhur. Sampe tak critani salate Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turun ning ngarepe. Yo matang-matang ngono ning ngarepe. Ayo Aisyah. Mulai bolak-balik matur, Nabi ora digon salat kowe iku ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat yo nggon turu niku nggon sare ku digon salat. Aisyah sare teng mriku. Masyhur riwayat hadis iso kae. Dari Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Nggak pas mau ayat intu azibhum fa inna ibaduk ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Jadi Aisyah ngerti paling suwe tak todoro sikilku. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat tak akan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu udah bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena hulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa taala. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Maksudnya qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat, masyhur. Arif ngekei istirahat atau siro Bilal nak kita bis sholat. Ayo Bilal aku nang istirahat no nganggo sholat. Jadi Nabi yang roh dunia sumpeng. Iku istirahatnya iku. Disebut waqurratu aini bis sholat tenangi hatiku. Nah kok terus di umat aja me di duwe iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawaban. Umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critano nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasa. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujud sifat umatnya ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng kan. Lan kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kula nu khatam Kyai Kampe disyukuri. Nganti saiki ora disyukuri. Tangan-tangan yo bener disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Pangune ora kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Lha kula suwun nggih, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang napa soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma to ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arabik. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku yo sifatin Nabi. Tapi kowe apa mbok omah ngomongno? Kowe sujud ora iso kok ngomong ndok dindi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian. Tapi sifat permanennya ya wasjud waktu hari. Paham maksudnya? Paham tenan toh?
Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya bebo paham. Penyenengno guru. Nyenengno guru kuwi ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah sing akhir napa? Tarohum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung doruna dikai tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin krana tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'rid mongko mengo sira anhum sanging kufar wan tadzir lan ngenteni sira. Misale inzalal adzab yang turune siksa bi miklan kufar. Innahum satamne wong kafir ya muntadziruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hati samautin ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan.